pikiran terasa mau yen dieling eling rasa getun mas perlu disakit urip sun Sinigag ingkang wonten dumateng padukuhan sawung sidomba lenggahipun sang guru kaliyan santri-santrinipun samprekep silayang lung janggane kuncup mestakan ngentosi ngandikane sang guru sang natawau gemrenggang swantenipun sang guru wau aduh bocah-bocah kabeh santri nisun kabeh lunga kena isun ngandika maring saliramu kabeh baik ya beli nggih matur kesuwun sanget yang guru kula siap nerima wejangan atanapi nerima ilmu pawruh saking panjenengan. Ya wong belajar iku ya kudu sabar santri nisun kabeh. Kudu sabar, kudu ulet, kudu telaten, kudu tahan ning godaan lan cobaan lho. Sebab wong belajar ilmu li akeh riwariwane, akeh alangane. Iki selentang mendiki kecot peot selentang sing biasane rewel keduel ngedumel wae dene genain kandang wedhus mendi bocah. Dinten iki no tadir iku mendi bocah ke siompong kecot peot nih. Pangapunten Rama Guru wau dalune Mas Lenteng kecot peot niku den bakta kalian Bapak Wataglora Muda wartane niku Mas Lenteng ku milet pengajiane
Mama Kiai Dr. Ibrahim Nawawi saking Cikedung. Oh, selentang melu ngaji ning Kiai Boim Nawawi. Oh ya syukur. Berarti bocah wis demen agama. Bocah wis demen ning ilmu pangaweruh bab agama Islam. Buktine melu neburi-neburi bae. Bahkan Kiai Ibrahim Nawawi ceramah ya ning kono ana selenteng. Ning kono ana Bapak Wata, berarti melu ngurungnok nang ngaji. Ya bagus berarti selenteng. Ana perkembangan. Aja ilmu ku sing isun bae, ya sing liyane sing sejene ku kanggo nambah pengetahuan lan nambah wawasan. Nggih kados mekaten ya kula uga belajar ilmu pangaweruh boten saking guru malih sing boten saking guru mawon tetapi saking guru liyane saking ustad atanapi saking kiai uga yadinisun Satria Tampi nggih rama guru isun kalian kakang isun Jaka Kentir iya sinawilmu yang boten saking rama guru mawon tapi sing guru-guru liyane oh ya ora masalah wong belajar ilmu sing endi bae ku sing alam ya bisa ndeleng alam semesta ndeleng gledek ndeleng wulan ndeleng tanduran ndeleng satoan kejadian-kejadian alam ning kono ana ilmu pangaweruh. Rungokna murid isun kabeh wong alim iku wong alim wong arifin iku cirine patokane dudu kenang jubahe kengser nyaponi lemah duduk kenang udeng-udeng secepon atau seceting duduk kenang kupluk sampai duwu duduk bukan kenang topong kajinya ya duduk kenang topong kajinya duduk aja ndeleng topong kajine aja ndeleng udeng-udeng secepon aja ndeleng sorwane aja ndeleng jubah kengser nyaponi lemah dudu makonon wong alim dudu makonon kados pundi rama guru cirine wong alim niku kados pundi wong alim iku ya wong kang duwe ilmu wong kang soleh wong kang bisa njaga perasaan bisa menjaga perasaan, bisa ngapus perasaan, rasa dengki, rasa iri, rasa hasud, sifat-sifat yang hati kang blesak kang gawe najis udin buang kabeh. Dengki, iri, hasud, suka menghasut orang lain dibuang, sombong dibuang. Takabur dibuang, bohong, gobat, dusta dibuang. Cirine wong alim kudu bab-bab mekene kudu ilang. Terus jaga perasaan wong sejen. Ngandikane kita, ngandikane isun aja sampai nyakiti perasaan orang lain. Jaga perasaan orang lain. Aja sampai ucapannya kita nyakiti wong liyan. Lu cirine wong alim kaya mengkono. Duduk nang jubai dawa sampai kengser lemah nyaponi lemah nyaponi tembelak duduk. Duduk nang udeng-udenge. Duduk nang topong kajine. Duduk nang kupluk sampai dhuwur duduk. Tapi ngilangaken bab-bab mau dengki asad, asud, sombong, takabur, ujub, riya, bin, buang kabeh, akhlake jadi akhlak kang bagus, jaga ilate, jaga lisane, aja sampai ucapannya nyakiti wong liyan. Yen wong liyan ngucap makonon isun sakit, ya isun aja lok ngucap makonon, nyakiti wong liyan, aja lok nyakiti perasaannya. Loh, paham? Nggih kados mekaten ya isun paham. Nggih
kulayaw kaya paham tapi yang duka pamanipin paham tembutan. Ya, ini banyak ya nyong ya maham. Ya manginan nga ini nyong ya nengak nengu. Nuknak na nuknak nu nuknak nu ngok ngati ngok beli ngak ya maam ini lah mung ini mahame mudah-mudahan ngati ini nyai maam nyaluk doa nyai mayai ya tak resto ni sidaku ipin ya mudah-mudahan mangkone ya paham buglabdug buglatuk tak kasi titik mangkone suwe-suwe na ya paham kaya paman kasi ningguri ya milu bahin ngisun ngendi ngaji ya melu bahin gua de berkat oh ya orang siyo melu terus baka pang kiai di ngaji kiai siya melu oh napuri aja sampai gawa berkata repot grembol kuat gawa ng reyang ya beli kang kiai lo aja gigil berkat pa aja lah udah gigil berkat pun telan amplop beli kena gua ngaji ora kena makono
Waktu nyai nya anak ibu mai nyai waktu ya nongeng nyai nongeng ini nak nongeng nyaman mungkin nga menit men eman nyaman yang nyamungan nyaman nongeng nyaman mengenan nyaman mo nyo nya ni men nya nyuma ini aduh anak bay sila kuya ipin wong lagi ngaji jindalu ke dongeng bakat dongeng maya lampu na kukudu di pateni tuli ngaji na kuya aja sore nasasar bakat dongeng iku ngaji ne jam 10 bengi mendut tuli lampu ne di pateni ndelang wulan baik dongeng pengene cari lamune dongeng Ismoyo Jati karo Sek Subakir. Waduh, yang kok aja bab kian bab berikute yen selenteng wis teka kecot peote anak kabe kumpul ko isun Arab dongeng zaman benginan Sek Subakir bentrok karo Ismoyo Jati. Sek Subakir dikeropok ning Ismoyo Jati Astadewa Baruna Lodaya Braja Dharma Agni Bagaswara Ananjaya lan lian-liane termasuk Sang Yang Gajasora Sang Yang Purbasora Sang Yang Sirah lan lian-liane ngeropok Sek Subakir siji pada Sang Yang kabur kabeh kok den cetakna den dongengaken ning minggu ngarep kira-kira kecot peote omponge alias selentenge anak kini bocah masih karipan tas melu ngaji ning Kiai Dr. Kiai Haji Ibrahim Nawawi wong Cikedung bahkan ikan mayang kiai ahli dakwah bakai sun tukang dongeng duduk kiai sun duduk kiai duduk guru tukang dongeng mung sirane bae pada nyebut isun yang guru atau yang kiai duduk ya sun duduk kiai tukang dongeng tukang kanda tukang wayang-wayangan ning kandang wedus ngibul diri daripada gelis pekrok gelis doyok loh mengkonon jadi wis isun janji insya Allah minggu ngarep ngajine dongeng bab asal muasal penyebaran agama Islam ning tanah Jawa dibakta ning Sek Subakir lan batur-bature KB jumlahna wong sanga yaiku wali sanga kang pertama setelah Haji Saka Baka Haji Saka bentroka karo Prabu Baka alias Dewata Cengkar Haji Saka tapi Sek Subakir kalian Sek Jumadil Kubro kalian Sek Maulana Iskak lan lian-liane wong sanga wali sanga kang pertama mengko insyaallah tak tungang minggu ngadep yen selentang ompong kecot peote kumpul ngopi bareng dongeng bareng mengkono nggih matur suwun sama kiai isun ngentosi dongenganipun asal muasal penyebaran agama Islam ning tanah Jawi nggih yang guru ya isun pengen nuning apa sebab den sebat Gunung Tidar Gunung Tidar ya anak sebab musababe dia narani Gunung Tidar kucung
angin kumbang aya deno semusim gawe ati bimbang langkat berbejane sampai kapan wakune kula nunggu aya deno kepastiane cuma sampeyan aya deno langkah bayangan karo wong liyan aya deno cuma sampeyan mas keludi kadede hati sumakan salam lewat angin kumbang aya deno rasa bimbang bukan kegawa ilang semilir angin kumbang aya deno semusim gawe ati bimbang langkah berbejane sampai kapan wakune kula nunggukan kepastiane cuma sampeyan aya deno langkah bayangan karo wong liyan aya deno cuma sampeyan kadede sumakan aya deno salam lewat angin kumbang rasa bimbang muga gawa ilang lamun dewekan ning bengi kudune pada wulan lantaran menutupi jagat suraman sepi kula nunggukan kepastiane. Sampai di sini saya akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.